untuk tempat para rawuh nggih menika judipun nggih menika penari jaranan saking keluarga besar nggih menika Wahyu Aji Jaya wonten ing kawula dengan sonten punika ing mangke mbok bilangin kono pasika kita pranani ing mriki pamanungsa ing panjung buat sampai tanpa pamit. Monggo Mas yo dipun tatap Mas yo. Goyang yo. Wahyu Aji Jaya. Wahyu Aji Jaya Mas. Wahyu Aji Jaya.
napa bebasane mong katoka rampung wae aja lali paweleko oke montong emas janjimu aku kan satya satu tak empati yang bisa kamu